Gundulmu kuwi. Ya Allah, yen pancen ndekne ora jodohku, jupuken nyawane jodone ya Allah. Ben aku wae sing ganti posisine. Mugi nang dicai iki. Hoi, Kancamu sitok iki gene. hamba teko jambe-jambenan kono sih. Kowe waras. Panas ya. Cinta iki menyakitkan yo. Aku sing berjuang, wong liya sing sesandingan. Walah, masalah wedokan jebule. Teko golek-golek ana wedokan kono sih. Sapa rati ana sing gelem. Gundulmu kuwi. Karepmu. Guyu ya karepmu, nangis ya karepmu. Jar. Ora piku aja digawe susah. Apa meneh sepaneng. Mergo awake dhewe ana iki saka wong loro sing lagi seneng-seneng.